Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara wae sirna margalayu, Ndara Janaka wae katriwandan. Kok meng kowe kok mentok ndung tak gendung ndang. Kena tambahe, Pak. Arep tok nggo ngopo? Arep tak nggo dandani montor. Minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel. Nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Sapa wani ro Durna tak idak. Kok njur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Mbuh. Lho. Al-Fatihah 7 Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Mustaka kabuncang mungguing wana ing om om gandhok blegudu suwaru gembol semorante semorante hawela hawela. Ketoke omonganmu ki seklimah, ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candala. Oh, Semar Badranaya, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 27. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung panakawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabyang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau, Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina, manut sampeyan ling ngarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho. Aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Wis ora ndadekake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iso meneng ra kowe? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marai aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngesti Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, aku ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki mung SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora? Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Heeh, arep ngapa? Lho lho. Ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kok nggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep mbelani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Yen ngono kowe arep wani karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling nglantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya po, heeh, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh, ganjak bleguduk suwaru gembol sumorante, sumorante, hawela, hawela. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Wani, metu njaba ayo. Kowe karo aku. Apa sapa sing tekane pati? Ha, metu njaba lan tututi Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagah saka aku to? Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Non. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anu mpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita Sukalima. Ana apa kowe wani karo Durna? Padha karo wani karo Werkudara. Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine, ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggep bapakku. Salah, sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate Sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kothak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeplak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho lho. Wah, edan iki malah dunekke cangkemmu lho. Koko Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titenono. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mungsuhe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Aku nantang karo Durna kok mungsuhe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu. Pun teng swarga mriko. Aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodohke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Heeh. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambok njajal gedhe, Gong. Engko. Seyane. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani Mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput nggone ngucapake nggone bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, wareg mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelairane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka kowe ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani ro Durna tak idak? Kanjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbuh. Lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan Sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nyumurpi Karang Kadempel diosak-asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dingendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener, mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Nang ndi-ndi arep ketekan Durna mesti geger, nang ndi-ndi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Ben pokoke niati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelairane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi Nala Gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Kat. Itu nun aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara ki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawuhana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora usah tumandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra sinuwun Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Bun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njaga Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku ingkang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku ingkang bakal njaga Karang Kadempel. Kakang Semar aku ingkang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukuhan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan. Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. kapeksa manjing lenging Karang Kadempel. Nalika semanten Nata Mandura Prabu Baladewa Raden Arya Werkudara ngawi sangganing para putra Pandhawa pating bleber pating calaka trita mludakaning daratan. Sang Rakyana pateh undang ing prawadya bala Pok sur tambur myang suling pepandhen dalutak mewah bandera kandha mawarna Pindha Jaladriana Sri Kawuryan Ong Ong Koko Prabu ingkang putra ing rayipun Setyaki kula cemadung dawuh Koko Prabu wa ingkang putra pun Gatotkaca cemadung dawuh Wanadyan ingkang putra pun Antarja cemadung dawuh Pakdhe ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing ngadhawuh Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing ngadhawuh Antasena piye Pakdhe wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sabab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti kelakon nggone wiwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan rawuhing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhikani dening Begawan Durna apa dening Patih Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Mongko tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecikaning Panakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Panakawan liyane. Lajeng pareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna, laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna nggawa wadyabala. Mbok singkire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki benjang menapa nggih pangkatipun ingkang putra Pringgondani benjang menapa Pangadipun ing putra jangkar bumi wenjang menapa? Ora ketang sambung ngobor cela lintang mangkat dina iki. Lho iki ngestakaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pak Di. Ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Durnaina panalingan remajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda. Oh, gondok bleguduk soal gembol sumorante sumorante hawela hawela. Syukur ger, syukur anakku murid, anakku siswa nalindra ing pageralun Prabu Jayeng Sekti. Lho iki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawe dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani, kowe ngerti dhewe to. Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Monggo yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku nalindra ing pageralun. Supaya kinarya jejaga yen ta ana bobol barating lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning daru. Ih, lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sawadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, kowe urung tau ngerti, urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel dibumi angus. Mekaten penemban. Heeh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikane menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, oh njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten klilanana dinten sakmangke kula benajeng kaliyan tiyang-tiyang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati, sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayeng Sekti. Keparanggul mungguh ngayuda bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebabaknya mungguh ngalogo ong. Wah, kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya nduk diceplok. Truk. Rene yo. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki murite Durna. Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Ha piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing enteng-enteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Truk. Mun nek kalah, wong menang wong perang ki hitunge ming loro, menang apa kalah. Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki pakdene ngopo? Nek aku mati kowe kan ndek tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok gong. Ha witene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon karo aku. Ya dasar para nyata. Putra Njodipati. Gong. Ora aneh-aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah alah sing ora ana sapa? Aku Putra Madukara. Wah, nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndoro Abimanyu ora? Ora ono. Oke, ora ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Heeh. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ora iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka meneh, Truk? Mbuh. Mesti siswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Paranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajeksa. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajeksa ora nyumbang ora apa-apa. Dapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa wulet kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya, iya, iya. Mundak kedupak aku. Oh iya, iya. Wis aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wah sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajeksa. Ora ngerti krijane Bagong. Rung tau weruh krijane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya, heeh. Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku aji jaya kawijayan tinatah mendhat jinala mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan, tak newehi aji jaya kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajeksa. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakarepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malik abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ora wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggepmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jeneng waktane jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ayo. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Biar kowe. Wes, biar. Wis gong, wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, Truk. Ora saleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndara Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye, Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon niki pun mlentrung loro niki. Diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Ha mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggahan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo. Yo. Sapa iki? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot, hot. Iya. Ah, awas. Waduh. Akan apa khiala. Akan jaga apa sila tu. Kata apa kecil ke kepada. Petro, non. Mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Akan dikira saware apa. Mumet ta. Piye ora? Akan apa sila tu. Segebek kecil saware. Gong, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jakle. Aku betul sini. Agak kece gegas selek. Kowe dong boleh? Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Kayak aku ada. Aku dhewe. Aku dhewe. Piye truk iki iki solusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja, aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kaya. Maksude agama iki. Iso nulis ora? Nulis. Agate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, akate iki iso. Iso nulis ora? Agate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agate. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Agate. Agate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Ah! Hello. Oh iya, aku Petruk. Aku. Kerupuk dengkulmu mlocot ya. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga. Mangkahangro sesumbar lindho bumi kuncing kumaluduk ong kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Ong prajurit padha piyaok sak landhean. Wah, wangune wong Karang Adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata Pagelaran Barat. dawuh, Den? Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik neng mega nur jambles bumi, Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing ngeparangi krijane murite Durna niya? Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Werkudara sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Jajalanan sukertaning bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kelakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadedaning Raden Werkudara, nanging kena pusakaku gawe Candra Wirayang. Ora nggletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran nganti uwal para Pandhawa. Petruk mlayu-mlayu eneng apa? Ngaturaken kriwasan, Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa, Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namu nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena ana jebur. Siswane Durna niku ampuh tenan, Det. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti teng pundi papan dunungipun tasih sugeng napa sampun seda, Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dalah. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargaaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesthi dhateng purbaning Hyang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka Sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Woi, ah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong? Piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula? Sampean niku mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Ah, meng bengok-bengok cak. Ora gek temandang aku wae iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maring jajaran ana wong manungsa glandang nenggala. Mana Baladewa? Kok meng meneng wae ngopo kowe? Ati was ora ana gunane leku laporan. Nek sampean meng meneng wae, wah panusmaning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere sing arep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panumaning salep jajalanan ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panusmaning jajalan iblis nanate, Jayang Sekti, mungsuhe Baladewa legane ngatipat. Ansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi. Ong sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Ong wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti nggilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging kowe bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayeng Sekti Parang. Strayoli binatang panumaning jajalarat. Durung bapak kulitmu durung putung bareng kowe nglepaske pusaka. Kowe wong jiring getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandang ana tata Mandura Prabu Baladewa. Kirung sadar kowe. Kok iso Den Petruk apa kowe nang kene? Kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane. Ora ngerti tenan iki. Kula sing weruh mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petruk apa nangis minggir? Minggir Petruk. Lho. Lentuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sapa iki? Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Heeh. Didol wae yo. Hus. Didol-didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petruk nang ngopo? Nuwun sewu Den, mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilku. Nggih mang tingali. Lho, kok iki iki sikile sapa? sapa, Petruk? Petruk iki sing sapa? Nuwun ngapunten, sampeyan wujud macan sak menika Ndara. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Mosok macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya. Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang, kentrang jenggelmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar gilaran ing tengah latar. Hong Petruk iki sapa? Mangdangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten. Semar. Semar aku tulungono, Kakang Semar aku tulungono, aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa, sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek nek sampeyan ora iso nemokke, ah nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh mati aku Petruk piye Petruk? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura komplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Truk. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah kowe ngeyel nek wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo wis men. Douglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ha iya. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, Pak ampun pejah lho, Pak, umpama ampun seda lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan ngono piye? Kok nancepke ora? Pun rika mang mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndara. Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang den banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lor Semar dewange jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kaliyan Semar ingkang saestu datan genggang sarikma. Mula ora sawedi Kang lan nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lombok abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Ngakuwa wong digdaya, ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak, mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Mung kari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka bali om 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 Mas Purnomo sidang sekaring bawana langgeng Ismaya sowan tanpa tinimbalen ana ngarsa ulun ana parigawe apa Semar? Ha nuwun pangapunten Bu Ulun. Malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar? Panjenengan menika nuwun sewu. Sampun malih kok mobah musik ing titah nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan dangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar. Kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake apa ingkang dadi sedya kita jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih, nggih monggo Bu Ulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah kelawan panjenengan ulun. Nggone para Pandhawa bakal ambangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata wujuding nalindra ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh ya apa ora Semar? Nggih nggih sabanjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah kelawan para dewa utamane kelawan panjenengan ulun. Kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot Semar sumurupa gegayuhaning Pandhawa nggone bakal mbangun Karang Kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sabab gawe tentreming kawula Sarta gawe bungahing para kawula urip ingkang sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa. Mula ora jeneng aneh lamun pacobane ya kudu sak traju, sak bobot kelawan apa ingkang didham-idhamake dening Pandhawa. Nanging kita aja kuwatir. Saking pacoban sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban, ya kuwi para Pandhawa. Nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh, nanging Pandhawa isih duwe pusaka ingkang ingaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap, ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pacobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakoning para Pandhawa. Yen kita bisa gawe padhang lelakoning para Pandhawa, ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunaning lahir batin ingkang jinangka dening para Pandhawa. Semar Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing mekaten pengulun. Ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan, rampungna pakaryan jagat, sirnakna angkara murka ingkang pengawak Nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa. Lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayuhaning para Pandhawa. Ah, paringana lilan kula mandhap wonten ing jagat. Lelampan menika badhe kula adepi, kula mboten ajeng mutah lan kula Sang Hyang Asih Prana. Iya, kuwi luwih prayoga Semar. Mareka den prayitna semurires. Om om. Den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi ing niki sinuwun Ndarawati. Ya Kakang Semar aku ingkang tansah tut untat tindak ing Kakang Nayantaka ning alam antara. Sowan Iwang Pikulun asih prana inggih Iwang Pikulun padha wenang. Namung badhe nanjihaken lampan ingkang dumados wonten ing jagat. Jebul Iwang Pikulun padha wenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Ndarawati. Jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa, pengapiting para Pandhawa. Mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kalih Sinuwun Kresna. Sak banjure iki Kakang Semar, awi dipadosi teng pundi dunungipun momongan kula para Pandhawa, Ndara. Iya, ayo Kakang Semar tak dherekake. Adinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ing datan winuwa samping ki ana Yantaka miwah Nata Ndarawati nena gantaka sapa ing mapan wonten ing pakunjaran ingkang kaentha wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendhayana nggih sangya para Pandhawa. Mangungkung ganduan rimang lerlena tanpa kanen. Weh ladal. Nolo garing wonten dawuh Den. Petro wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Ndak kira wujuding Dwi Panggo ingkang mapan ing telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparengipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngapa gajah iki engko iso ambyar apa ora lho garing. Nggih nderek mawon Ndara. Kunjang kanjing langit kelap-lapaton lerkin sanggeng risang mawe gandrung tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Krendhayana. Temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah. Ilang wujuding gajah nenggih sangya para Pandhawa nadyan Sardula ing kadosan ing nata Mandura wenteh bali kaya wingi uni. Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaungke. Waduh Yayi, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakunjaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Syukur mangayu bagya gedhi jumurung. Menawi ngaten monggo. Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Lho, iki Yayi Ndarawati, Koko Prabu kasinggihan. Lho, kae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang abdipun Semar. Weh, Bapak Truk. Oh iya. Sih sehat, isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah, ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkulmu mlocot ora. Sinuwun Mandura sampun pulih kaya wingi uni. Ya, Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara, nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu ki Kyai ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun Ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho lah kowe karo Kyai Prabu Kresna arep menyang endi? Niki perkara kula sampean mboten sampean. Sesumbar lindo bumi gunjing kumaluduk kuntur ketup. Lole lole syukur Jayeng Sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih Bapak Perban. Sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa borong anggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna marga layu. Lole lole Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngungkurke karo Begawan Durna. Wektu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Pandya Benari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Pandya Benari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal mbantu Kurawa yen to wis tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa aku ingkang bakal nglunasi nyawamu Semar Batra. Nyandak Kyai Cundamanik murup saobor bidore. Sang Begawan Durna Arsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandene mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra wekasan. Supaya mboyong Semar barang Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamane lah kok ical wujulang wujude Semar. Mung wujud lombok abang kaya ngene iki anggep aku ki tukang pecel napa piye? Aku terus diani lombok ki anggep aku tak kon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong petho. Lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning tapel wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah. Gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere yane mesti merem soalé. Wong arang ya kesel ngantuk kaya wah wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget to kuwi. Heeh, pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclorot ta. Heeh. Semar tangane ngene lho. Ngene iki. Heeh. Terus obah, tak gendung, dang dung, tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung, dang dung. Terus dicekel jan tenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Wah, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo to? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok-kerok nganggo silet-siletku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara wae Sirna Margalayu, Ndara Janaka wae Katriwandan. Kok meng kowe kok mentok ndung tak gendung ndang. Kena tambahe, Pak. Arep tok nggo ngopo? Arep tak nggo dandani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkir to. Sinuwun Ndarawati kon tindak rene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggare Petruk minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petruk, Petruk kok nyanuk-nyanuk ora. Lenggare iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane, kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk kudu tak tadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadhah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkaono dhisik. Langkaono dhisik bathanging nata Ndarawati. Oh, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbareng ana ing sawijining karang pradesan aku madeg dalang, kowe kelingan ora? Kang aran Dalang Kandha Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ngganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka balik? Wah, matek aku. Oh. Waduh. Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku. Musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali marang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali, aku tak bali. Oh. Kok gleleng iki ya? Semar ya ampuh, Sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara Kala. Tak wacake koran Gus. Caraka bal. Heeh, caraka bal niku pacane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara Kala niku sekolah no? Ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngonten niku ndak melu cari muka, caper. Kowe tak polo lho, Men. Ana wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis ta kowe minggir. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar. Ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe rak ngono to. Lho. Lho aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ah, ora ngerti Odorono ya odo iki. Waduh. Mati aku. Mengkis-mengkis men modar ya men ngono tuwa kok pokale kaya ngono iki ngapa. Ayo bali. Ayo mulih. Inggih Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi ngene aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Inggih, inggih, kula wangsul. Ha, ayo bali. Inggih. Ayo bali. Inggih, ampun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih, inggih. Ah! Piye, Pak? Suwek. Wirang, wirang. Kebuka kabeh lurek ing Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, Werkudara, aku bapakmu paten ana aku isin tenan Werkudara. Aku paten ana Werkudara, paten ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampekaning Begawan Durna sing diutus karo Pandya Betari Durga. Wah, eman-eman kundura nyang Sukalima. Arsa madange jagat tumungup-mungup aneng sapucuk Puncak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya meka lan gunung gunung. Syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun linampan kanthi rancak niring sambikala. Ewa dene kathah kalepatan, ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar. Sura sudra janing kat suh brasta kaping ulah darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.